Iki gilirane genduk Niken Salindri. Kayak apa? Dek, bacutke dangdute. Ya, rasa tresno. Yuk. Ayo, Nduk, jumeneng, Nduk. Nduk. Nggih, Pak. Sehat ya, No? Alhamdulillah pangestune, Pak. Sehat, waras, bunga, seneng atine bengi iki ya. Nggih, no, Pak. Komplit bercampur menjadi satu. Bungae perkara apa, senenge perkara apa? Kowe kandha saiki. Bungae nggih amargi ditanggap to, Pak. Ditanggap teng mriki saged menghibur masyarakat yang ada di sini, terutama buat kedua temanten. Terus saged kepanggih kalian panjenengan malih, kalian Krudwijo Laras Indonesia. Sampun. Sampun. Kuwi lho Mbak Manten karo Mas Manten iki ngenteni kuwi ning kono lho gantian. Oh iya, terima kasih. Mau foto? Iya. Sekarang? Boleh. Monggo mau foto Mbak Manten. Udah bawa dompet belum? Loh, dompet nggo apa? Saiki ngene, Pak. Apa? Konsepe. Nek share foto ki bayar 50.000, Pak. Saketan. Wah, nyawer 1 juta. Ini uangnya ada di sini. Duh, ayo lho. Nggih, monggo sepuase mawon. Ya, 1 juta nenek kene. Tenang no pikirmu nya. Ya, iki cash saka Mbak Manten karo Mas Manten. Lho, kaya ngono kuwi lho. Jenengan mboten, Pak? Ora aku. Duitku wis kakean, bingung lek ku ngentekne. Alah. Amin ya Allah, amin. Alah ya. Monggo Mbak Manten, Mas Manten, mari badhe foto sekarang juga enggak apa-apa. Oh, Bapak sama Ibu juga. Oh, boleh, Bapak sama Ibu tindak rene. Gen ngerti, Nduk, sing nanggap kuwi sapa, ngono ya ta? Pak Gianto Pitik, ngerti ta? Pak Gianto Pitik. Mergo usahane iki potong ayam. Oh. Ya. Oh, kalau dipunya aku itu apa ya namanya sing biasanya motong ayam itu? Apa? Apa ya lek ngarani, Pak? Jagal, Pak. Oh, jagal ki nggih sapi, nggih wedhus, nggih kebo. Oh, ya, Pak, berarti. Kan padha kewane, Pak. Iya padha kewane tapi kan gedhi karo cilik. Oh, lek gedhi jagal. Lek cilik berarti jigil. Ora potong. Potong ya. Iki lho. Monggo Pak Gianto, so Bu Yayu. Tadi sudah ngendika mau foto bareng-bareng di panggung sama Mbak Niken. Niken. Mbak Manten sama Mas Manten namanya siapa? Mbak Manten namanya Mbak Nadia. Mbak Nadia sama Mas Irfan. Mas Ivan. Nggih. Mungkin Mbak Mantennya dulu ndak apa-apa. Sambil menunggu Bapak sama Ibu. Mbak Nadia sama Mas Ivan. Ya. Ayo, Jan. Malah gedemu karo manten wedok malah gede kowe to, Ken? Lah nggih. Iya. Oh, gitu. Nggih, sampun OTW. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Semoga langgeng, cepat diberi momongan. Amin. Semoga sehat selalu. Ya. Yang penting jangan gerusa-gerusu ya. Iya. Sajae kowe iki nuturu kowe wis rabi po. Enggak. Sik kalah pengalaman karo Mbak Nadia. Dengerin dulu. Kenapa? Jangan gerusa-gerusunya itu jangan ke susu. Apa itu? Jangan ke susu. Mana itu maksudnya? Ya ora apa-apa wis sah kok. Ya enggak. Maksudnya piye?
semakin lama semakin matang untuk mempunyai anak. Jadi ki wis siap tenanan ngono lho Pak. Ya takono, Mbak Nadia takono siap duwe anak apa urung? Sudah siap apa belum mendapatkan momongan? Siap. Insya Allah siap. Mas Mandan siap nganaki? Siap ora? Kok bojo mbok kon gendong sampean lunga. Siap ndak? Insya Allah siap. Insya Allah siap. Pengennya punya anak berapa Mas? 2 aja. 2 aja. Sampean berapa Mbak? Yang banyak. Yang banyak piro? Sak lusin? Ora masalah. Ora masalah kuwi anak rezeki ya. Jangan pengen gadah putu pinten Bu? Kanton mriku pinten? Oh manut berarti ibu ya berarti apa jarine? Apa jarine bocah? Lah jenengan pinten Bu? Urung. Oh, Niki anu adike manten to? Nggih, Pak. Adike nggih dereng rabi. Oh, SMP to? SMP to? Oh, Masalah. sampe SMP to? Oh alah, ya ampun. Lagi apa metungul tekan kan kene. Hei. Metungul. SMP kelas piro, Mbak? SMP kelas berapa? pinten? Kelas 1. Kelas 1. Kelas 1. Loh, gede meneh. Ya gede wis saiki gisine terjamin kok. Oh, setiap hari makannya ayam, Mbak. Iya, betul. Iya. Mbak namanya siapa, Mbak? Mbak Afika. Sok nek rabi aja lali nanggap Pak Kangko karo Niken lho, nggih. Aja gelem dibedak-bedakne. Sok mbek nek rabi. Ditungakne bapak, ibu sehat, lancar rezekine, sukses usahane. Nggih, Pak nggih. Insya Allah Gus gendeng bos. Amargi almu ning gontor. Wo, Pangapunten. nanggapi Gus gendeng. Insya Allah. Ketoke udan deres Pak niku mengke bakal. Wah, alah anu to gontor to. Nggih, siap. Oh, nggih, siap. Nggih, Gus Gendeng kalih Niken nggih, Pak nggih. Nggih, Nah. alhamdulillah nggih mboten damel Pak Kangko to nggih. Ya. Aku ya tanggapan dhewe. Monggo Monggo foto fotonya, sesarengan. Ya. Foto sesarengan. Ibu Rati mriki, Bu. Ya, ken ora vakum. Ya, gamelane dionekke. Adike mriki. Mriki. Bu kalih Bapak. Indingane ya. Ayo sungkem mring ibu Pratiwi. Adicara foto sesarengan sampun kawiwitan. Sing nanggapi marem lho Nduk Ken iso foto bareng karo sampean. Nggih, Pak. Alhamdulillah. Heeh. Dadi bungah wis nyenengke karo sing ngakuan. Lek melengket sore mau. Pak Kangko mengke kula foto karo Mbak Niken. Nggih. Takon Mbak Niken wis dugi napa dereng. Nah, alhamdulillah tekomu ya rada sore ora kewengen ya Nduk ya. Nggih, Pak. Lancar perjalanane. Alhamdulillah mau ora di udan terus, Pak. Oh, kono udan to? Nggih. Kene ora udan Alhamdulillah. alhamdulillah. Saged terang tur sing mirsani saged jenak. Nggih, padahal niku mau udane rata lho, Pak. Udan kayak disek lho, Pak. Lah nggih. Tapi alhamdulillah teng mriki wae mboten niki, Pak. Oh, bener ora udan blas sama sekali tidak hujan. Monggo wingi-wingi udan. Iki mandi penjaluke Pak Gianto karo Bu Yayu. Mergo penjaluke manten karo wong tuwa kuwi beda lho. Nggih. Beda ngerti bedane ora? Penjaluke manten loro karo wong tuwa loro, penjaluke beda ngerti ora? Nek napa, Pak? Nah, manten wedok ki njaluk diudani, Mbak atau Mbak Bu Yayu karo Pak Gianto njaluk diterangi. Dadi terang Kok saged alhamdulillah. ngantene njaluk diudani? Kan lek udan kan malah acarane anu to, Pak. Hah? Maksudnya gen adem suasanane ngono lho. Tapi udane sesuk ae ngono lho maksude. Oh, Heeh. Masa ora paham tak ketang dasmu Sini ya paham, Pak, tapi yo piye ngono ae. Saja kaya ora roh ngono. Ya saiki menghibur masyarakat. Baik. Ah. Oh, sebelum menghibur tadi belum mendoakan Bu Yayu sama Oh, Pak Gianto. Heeh, ya, heeh. Oke, semoga kagem Bu Yayu sama Pak Gianto diparingi sehat selamat wilujeng awet le momong anak putune seger waras panjang yuswanipun rezeki ingkang kathah barokah tur-atura ora loka. Nek malah kebak mugi-mugi diparingi putu sing kathah. Heeh, amin, Amin. Oh, pancen ya kono kudangane wong tuwa ki nek Ya. duwe putu ki cakala mangsa nek putu metu wis sayange ki ditumplak nang putu timbang nang anake. Sok nek sama nek tuwek lek ngono kuwi. Sama sok nek tuwek ngono kuwi. Sok ben. Kok ngenteni
kene tuwek to, Pak. Lah saiki Lah kula saleh gadah anak mungkin nggih sayange bapak ibuku nggih kalih anakku to, Pak. Oh, Bener. ngenteni aku tuwek. Iya bener. Rasa ngenteni kowe tuwek ya. Nggih, Pak. Rasa ditunggu-tunggu. Nah, sing penting awakmu saiki sehat, waras, sukses, atimu seneng, atimu bunga. Wis kuwi tok. Nggih, Pak. Ya, numpang apa? Manut nganggo temanten sekalian. Nah, manut. Ya, coba kaya ngapa? Bawa napa mboten, Pak? Ya bawa no. Sing niki mengke tibane sing rancak napa sing alus, Pak? Sing rancak, wong wis kamrursane wis muni iki jane ana pamundhut no, Ken. Ora wis bos Danang yang punya kawasan Muara Baru. Judulnya Rindu Hatiku Koplo. Lagu ini khusus buat mempelai Mas Irfan so Mbak Nadia. Semoga cepat dapat momongan serta jadi keluarga yang sakinah, mawadah, warahmah. Wis maringi kowe 1 juta rupiah. Rindunya hatiku, Pak. Hah? Rindunya hatiku. Ora tembang sik iki engko keri-keri ora apa-apa. Nggih. Mosok langsung musik lah ya ora. Nggih, mboten. Heeh, bawan ono apa? Manut. Kula pengen nyobi rara sesigari, Pak. Lara sesigar. Nggih, bawane napa niku? Bawane sak-sakmu pokoke pelok. Nah, bawane sak karepmu pokoke pelok. Oh, iya, ya. Nah, mergo ora mung kepengin weruh jogete lan pas nyanyi uga pengen krungu bawane. Oh, ngono ya. Gimana? Cahayu. Nah. Ya. Iki wis padha WA Pak Kangkong. Kondang. Ya. Nah, ya. Mangga. Lintune mawon, Pak. Lintune apa? Manut karo. Niku kan damel bawa to. Lah delalahe niku bawane kula dereng siap. Terus? Lintune mawon. Ya, Napa lintune nggih? apa? Lintune apa? Ya. Napa, Pak? Yuk langsung loro sigar ora apa-apa, tanpa bawa. Asal. Yuk. Boleh. Wong Ya mau sudah. awakmu wis bawa lagumu dhewe kok. Ya sudah. Ya, oke ya. Ya. Iya, kowe ra matur nuwun karo Bapak. Wis tak gekne lagu lho kowe. Napa, Pak? Niki wau Lagu to. ki mau sing gawe Bapak Anom Dwijo King Kong. Rumah sana piye? Oh, dangdutnya sing damel Pak Dodo. Terima kasih Pak sair. Dodo. Ah. Terima kasih Pak King Kong. Ya. Nduk Ken, Dalam, Pak. iki oke banget sing nyuwun supaya awakmu duet karo Mas Ardi. Nah, Niki to, Pak. oh saiki yo. Engko saiki yo gara-gara yo iya. Heeh, iya. Ya Allah. Heeh. Oh ngono. Iki banget. Wah, Pak Kangko, monggo ndang diduetke Mas Ardi Mbak Niken, Mas Ardi Mbak Niken. Mbok menawa masyarakat kene do mudeng. Oh, do ngerti ya. Mbak Niken karo Mas Ardi sing lagi viral ana ing TikTok. Hubungane piye? Aku ya ora roh, aku wong tuwek mesti arep takon. Oh, ngono. Ayo disupati musik, Mas. Mas. Yo, Janokone duwe Jelaras Indonesia. Wah. Iki uga ana bebungah sing kudu tak aturke utawa tak paringke marang Nduk Niken lawan Mas Ardi. Oh, ngono. Ya. Ya, saka Bulis Maksum so Mbak Ika Ratu Jaya iki wis transfer kelawan aku engko tak aturke karo Nduk Niken. Oh iya, Yo, musike, Mas. Ya. Ya. Mas Ardi. Nah, salaman sik. Nah, ngono kae. Nggih, pripun, Pak? Ora piye-piye, kowe jaga ngono karo Niken kuwi kok. Lah aku ngono karo ibumu dadi obat nyamuk. Kenapa sih? Apa? Kenapa? Iki kakakmu berdua harus bertanggung jawab. Kenapa? Jujur cah loro. Kowe ndek setu kok nganti telat ora mangkat ki sing salah sapa cah loro kuwi? Saiki muni yo, kowe ora salah. Bise, Pak. Heh? Sing salah bise. Kok iso nyalane bis? Lah kula ditinggal lho, Pak. Heh? Ditinggal Bang Lah, Ibu. sampean iku kudune Tak tuwapuk cangkemmu doan kowe cah loro. Kowe do karepmu piye?
lek semayanan kowe ngomong karo Pak Kangko, pun jam 1 pun dugi kok Pak. Kok nganti setengah 3 bisa mangkat. Kok iki rong teko iki mok gondol nyandi. Pesawat delay ya yang ya. Delay Pak, delay. Telek. Saiki kowe do tanggung jawab ngono kuwi, Nganti Pak Kangko ki yo gone Pak, kurang. Pak mandok wis lho Pak, Pak. Ora perkara wis Hanya karo ora. sekali tuh Pak. Gek ning Bojonegoro sing nonton wong sak lapangan, yo gone mek 7. Mergo lah sing balung ki ora enek mergo Ardi ora mangkat. Kowe ora mesane bapakmu. Kowe kudune kayak ganti rugi karo bapak. Kompensasi. Heeh. Kayak piye to ceritane piye asine? Mune yo. Jam 1 dhewe lagi mangkat Oh iya lagi tekan kono iki Pak. Setan. Lagi teko Pak. Miskom, Pak, miskom. Jam 1 Pak. Mosok yo langsung nyuk ngono kan yo ndak penak lho Pak. Sampeyan gak ngesane Pak, ketemu mek sak nyuk ho. Oh. Gak ngesane sampean. Sampean yo duwe pasangan lho Pak. Sampean yo duwe butuwi lho. Iya Apa ngerti. sampean ketemu karo butuwi mek sak nyuk apa yo marem atine sampean. Sampean kudune yo tanggung jawab Pak. Aku ki ketemu mbek Mas Ardi ora bendino lho Pak. Yo isoku yo semek kuwi tok. Sampeyan iki kudune ngerteni Pak. Sampeyan ora oleh ngono kuwi Pak. Sik tak omong sik. Aku tak omong sik ngene lho. Momen das golek musuh cah loro ngene iki. Ngene lho, ketika kamu itu berjanji harus ditepati. Gitu loh. Ya namanya janji manusia itu kan kadang bisa meleset toh Pak. Asine sing dawa-dawa wektu sapa? Cah loro iki. Kowe ngaku di, sing dawa-dawa wektu sapa? Nganti plurae yoga, nganti pucet. Lah iki ning besok mau witu tok. Luwe apa? Ora mergo Mas Ardi marah-marah. Iya. Heeh, nek ora apa-apa. Bapak ki ora apa-apa nek untuk kamu ki ora apa-apa. Ya mong gegujonan, gegojekan ngono lho. Ya. Yogane diwis laras ki wong turah-turah. Oh iya. Turah-turah. Sawangan to. Nganti Bu Sri saka Bandung mau ya dia. Sore mau ya. Gawakne jarik kuwi cacahe ana 12. Ngantek kurang. Ngene iki lek mangkat kabeh wong 17, wong 30. Ora susah aku lek isuk. Gek iki wis lunas lho duwite. Ja, piye ngono kuwi? Lah ya, kuwi lho katresnane Bu, matur nuwun karo Bu Sri. Di, kowe diparingi apa mau? Kagem Bu Sri ingkang tebih-tebih saking Bandung lho Pak. Iki nggih. Terima kasih nggih Bu kangge jarike mas-mas kula DLI niki. Kula kanca-kanca lantaran Mas Ardi kowe do entuk jarik matur nuwun karo Mas Ardi. Kali Bu Sri niku napa nderek teng mriki wae? Teng mriki kok Bandung lho kan, pengen ketemu awakmu kok. Oh, oke. Halo Bu. Wis tau ning omahmu lho, wis tau ning omahmu Bu Sri. Kelingan ora? ketemune karo mama tapi Karo mamahmu. Weh, nyeluk Mbak Wiwin iso mamah lho. Sik. Bu ini nyeluk ibu ini kan mamah lho. lah Mbak Nika kan nyeluke mama to. Sik, saiki tak terus terang ning kene wedesane wong akeh. Kowe cah loro ki karepmu udah piye? Wes, kok iso nyeluk Mbak Wiwin, mbok ini kan kok mamah. Ya kan Lah, mosok bahasane kula nggih, aku to, Mbak Pak. ngoten nggih. Pripun? Lah iya Mbak Wiwin kok mamah termasuk mamahmu? Ya bakale, Pak. Oh ngono. Cah loro asine piye? Cah loro asine piye? Kabeh do takon karo aku. Pripun to Pak Kangko? Pripun to Bu Dwi? Ardi karo Niken pun pacaran apa dereng? Wah, aku yo ngono. Saiki jawaban dhewe nang netizen. Kita ini hanya kakak adik. Ah niku pun bener. Wes, tenan ngono ya. Iya, Pak. Heeh. Iki tak anggap masku dhewe. Mas Ardi nganggep aku adik, Pak. Nggih niku pun. Tak kandhani ya, kowe tak kandhani. Aku mbiyen karo Bu Dwi ya ngono. Bu Dwi iki kok karo aku tak anggap ATM. Adik. ATM ki adik tapi mesra. Suwi-suwi. Apa, Pak? Suwi-suwi ngopo? Wes kuwi ya, ngono ya. Ngono ya. Ngono ya. Ya, kita juga ATM. ATN ya, Pak. ATN Adik tapi nesunan. Wah iya. jadi suwae. Iya. Nah. Ngaturke apa nek karo Bu Sri? Nggih, matur nuwun kagem tali asih, kagem kula Mbak Niken. Mangke kula bareng nggih Bu, niki tesih kula beto niki. Oh. Dikek duit barang to, Mo? Nggih, diparingi tali asih.
Aku dadi kelingan aku yo dititipi dhuwit kok kowe cah loro kok. Mong tali asih. Tali kotange ora. Tuku dhewe. Iki saka Mbak Ika Ratujaya 500.000. Nah, saka Bulis Maksum juga 500.000, yang 500 untuk Dwijo Laras Indonesia, yang 500 nanti dibagi untuk Legit dan Mbak sapa jenenge kae Angel, juga untuk tim utawa grup Icilik-icilik Cerit. Nah, iki Apa tejane cilik-cilik cerit iki? iki grupe cah loro kuwi lho. Suwete Mbak Mayang karo Mak Jumpe. Ya iki tadi 500 ya. Iki aku mau nyampaikan kok nyo. Iki cah loro, iki Ardi kini kan nyo. Nah, iki tampa. Wis kaya ngono lho tresnane karo awakmu. Iya. Terima kasih untuk Bulis Maksum yang ada di Den Haag, Belanda. Juga terima kasih untuk Mbak Ika Ratujaya yang ada di Hong Kong. Ya, terima kasih buat Mbak Ika Ratujaya dan juga Mbak Bulis Maksum. Bulis Maksum Ya. Den Haag, yang ada di Hong Kong. Di Den Haag, Belanda. Ya. Ardi nganti apal kulino diparingi. Nggih, lha niki pun makaping-kaping ya, Pak. Oh iya. Ya. Ya saiki kowe nembang cah loro arep lagune apa terserah. Kita kasih lagu yang terbaru Mas Ardi. Apa? Apa? Ayo Mas, kijing miring Mas, wila Mas. Ngomong Mas Gogon. Anu bos pitanala Mas. Puspitanala. Iya. Lho kowe Ardi apa Puspitanala? Apa Di? Wow. Dereng iso Pak jane. Iya, Lah isomu apa? Kadek ingin takon apalne kok. Nggih niku mboten Wijaya, napa-napa. Kusuma Wijaya. Ya, Kusuma Wijaya. Wijaya. ya. Kalih ngawur sithik, Pak. Oh, ngawur apa-apa. Wong mendem sithik wae ora apa-apa kok. Sampeyan mau mendem to? Ora Kok abang matane? Ngantuk. ngantuk. Iya. Oh, jare kok sithik ngono. Iya. Ngono kok adik. Adik apa? Telek. Iki tok maneh, awak dhewe pacaran Mas. Iya. Gitu. Totoke. Tok maneh dhewe pacaran gitu. Terus mari ngono ade rapi, terus dia anake legit ngono. Engko Pak enek dramane Pak. Oke. Iki mesra sik, iki ceritane Kusuma Wijaya iki mesra sik Pak. Wah, baru pertama jumpa dan saling mencintai ngono to. Heeh. Kusuma Terus Wijaya. orang-orang kok rapi, terus Heeh. dia anak Legit. legit. Ngono, legit kuwi ditampilne. Ya, heeh. Ning wajah yo member awakmu kok wajah legit ki yo. Rupane iki lho. Oh, nggih mirip gitu Pak. Mirip. Mirip. Nah. Nah, ya coba Kusuma Wijaya. Nah, coba kayak apa? Ya. Ya. Lunging mekar lan seni bos pita ing Taman Sari. Yo sing mesra no, pacaran kok ora mesra. Yo. Lawan mulane dadari. Asoy. Pacaran sudah selesai, dilanjutkan ke pelaminan. Nah, setelah itu mempunyai anak legit. Ayo nduk medun dadi anake. Nya tak sangoni 100. Ya.
Nah, Nduk. Nah, duwe anak wedok jenenge Legit ya pinter nyanyi, pinter nyinden. Nah, ya. Aduh. Ya, Nduk, medun, Nduk. Nah, kamu sebagai anaknya Pak Ardi karo Mbok Deni Ken. Mbok De, Mama. Panggil aku Mama. Oh, Mama, ya Mama. Iya. Oke. Mama dan Papa. Oh iya. Ya, dhewe Mama Papa no apik ya, Mas. Iya. Maksudnya wajahe no cocok no lho, Pak. Heeh. Ana sing ngandakne kowe Ardi ki wadahe mirip kok. Heeh. Mirip Mirip. Wajah iki meh padha no, visi Kale? meh padha. Karo Ardi. kula. Heeh. Kula kali Mas Ardi. Heeh. Mirip. Lah Mirip. kakak adik Pak. Oh iya kakak adik ya. Heeh. Iya. Gimana? Suami gimana sih? Lapi dong. Iya. Jaksel banget loh. Kok aku didiemin? Iya sebentar ya nak, sebentar ya. Ini papa Ditonton sama anaknya bareng mama. loh. Mama mau bikin cucu. Ini dia orang metu. Oh, mimi cucu. Ini mimi cucu. Makasih mama. Iya nak, sini. Tengah, lihat tengah. Ngapa, sikilmu ngapa? Enek selotike. Papa ini anaknya loh, ditanyai ngono apa-apa gitu kok. Dimenengke kambek papae kok piye to mamah ki? Hah? Iki piye to mah papa ki kok meneng bae iki kambek anake? Iya, papamu rada soalé nak. Heeh, ya syukurane ya. Wong papa ambek mama pas gawe samene meneng-menengan kok. Bikin Umpama iya ya. Wong panggung ki panggung sandiwara ora apa-apa umpama kok. Yo ngene iki aku sing disemprot. Bikinnya gimana mama? Gawene piye? Lah piye kok lali aku. Iki ya. piye kok ditakoki kok Gak ketok soalnya. Gawene anu. Lah wes aja cilik ya cekon. Iya. Ayo, saiki dites dulu suarane. Oh iya. Dites suarane. Apa suarane, Nduk? Nduk. Mau nembang Legit. apa? Apa ini? Apa bawa meneh. Bawa kok ben dikendangi mbek papa engko langgame ya. Ya. Bawa apa nggih? Bawa sing sampean gak iso pengrawite ra mudeng. Anu genti slendro wae, genti slendro. Nah, ya. Ya, gandeng Nduk Legit lahir kuwi gawene Ardi karo Niken ki ning Gubuk Asmara. Dadi Gubuk Asmara nyingkar nyingkur. Nyingkar nyingkur. Lah iya kuwi. Kakek diem dulu kakek. Oh, kakek iya. Iya no, kakek. Oh, wis tuwek mento ya awakku. Nah. Iya. Nyingkar nyingkur. Mbak iki rong iso ki, latihan ya Mbak ki. Iya. Mbak piye to mamah Mbak? Mamah Niken. Mas Bandi enek ora Mas Bandi? Kendange jokno ning ngarep kene Mas Bandi. Nah, kon dikendangi papae. Nduk. Nah, putuku si Legit. Nah. Nggih, Kong. Nah, kong kang mangungkung. Ya. Iya. Piye to Mama? Iya sabar. Sabang dor. Nyingkar nyingkur. Nyingkar nyingkur. Wiwitane nyingkar nyingkur. Lingsem yengke. Mutan Yayung. lelampahan kangka wuri piye to Mak? Ya bener. Bener, Nduk. Iya, ora apa-apa, bener kuwi bener. Yayung. Tulus. Heeh. Terus
tresno tulus nadyan ning gubuk ya senadyan ning kubuk asmara. Yeay, iso toh? Iso. Iya lah anake. iya Makasih ya Mama. Iya sayang, anake seniman ambek seniwati. heeh bapake pengrawit ibuke sinden dadi anak ya Waranggana Bunga ya Pah ya, duwe anak kaya ngene ya Pah ya. Ya bunga no. Pinter nembang kok. iya Sampeyan won dekne kopi apa teh? Teh wae, teh wae. Teh ae. Teh nganggo susu tapi. iya Teh tarik. Anu berarti teh tarik ya. Ya, teh tarik. Heeh, teh tarik. Sampeyan nek kaya ngono dhewe gak mesra to disawang anake lho kaya taraki satru Yuh, wae. malah isi nek di sawang anak iki. Engko wae. Ayo papa anake ndang dikendangi. ya Anake kendangi. ganti kendangi ya Oh, duduk ya Pak ya. Hah? Esok awan. ya Yen lewat. Lah iki pancen lagune meh padha kabeh kok. Sing nembang anake karo mamae, sing ngendang bapake ayo. Ya. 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 Iya nak. Kayak apa? Yen liwat. Ya. Yen lewat aku kelingan aku bagai biyen tak geleret Weh. Ngene iki jan kaya keluarga sejahtera ya, Nok. Ya, sing lanang ngendang, sing wedok nyinden, anake ya iso nyinden, ya. Kok beda karo aku, kowe ngopo? Aku ki dalang, bojoku iki sinden, lah kok duwe anak tukang mancing. Lah ya. kan hobi toh Pak. Hobi ya? Kan hobi, tapi kan ada jiwa keseniannya. Mancing kok seni iki senine nggo ngendi ya? Seni loh Pak, seni mancing. Wah, jangan betul semerep. Iya. Cadadan sajroning ati datang luntur Dangdune Mas Ardi. Ya, matur nuwun. Alhamdulillah. Semarem rasane. Heeh. Papa sudah gimana rasanya Papa? Sudah capek, sudah capek. Sudah capek. Anaknya disangoni sih, anaknya sangoni sih. Lah duitnya senggo sampeyan kok. Iya, bisa ngene sini. Aja sampeyan ngono dilek nyeluki. Lah duwite mok gawa peyan. Oh lah, peyan malah. Peyan. Penak to Papa. Marah to peyan. Ngono no. Iki sih tok mamundur sing ngaturke duit 1 juta ki mau kan. Apa Pak? Rindunya hatiku. Nah. Adewe njajal dangdutan. Ya. Nah. Oh iya. Nadane mas. Ya, Anu bukete saka Mbak Anumu Mas Adi. Nggih. Wis magawa ya. Nggih, enten titipan buket. Ya, tonton maneh to. Aku ki nyanyi terus sampean nggawa buket terus ngene to. Ya. Ngono to. Lho, buketnya dari Mbak sapa mau. Sik, Pak. Nah, ini juga dari Mbak Puspita.
Oh, sing ngaweni buket, heeh. Pas maringi 200 kanggo Mas Ardi karo Nduk Niken. Nah, ya. Ya. Nggih niki enten titipan buket. Heeh. Bunga main sak kerdus ini main Elek tapi ora estetik. iki klopak bunga iki ora apa-apa. Mas sak kerduse. Alah. Masa mi antene sak kerduse ya ayo. Nah, ngono lho. Ini kan pun dicabut udah. Ah. Kaya Rindunya hatiku padamu kasih, jadilah raja di hatiku, oh kasihku, oh sayangku. Sing rada-rada anu lho, Mas. Sing rada enek dansa-dansane ngene lho. Ya Aku to, dilek Pak. sampean tiba. ya jarana to. Kasihku, sayangku, aku bahagia. Mama gendong aku no kuat ora ya? Gak kuat. Jangan ngono, Langsung angkat ya tangan. Allah. Terus Ini terang padha ae, karo terus terang. ngelokne aku ngece aku lemu iki. Yo ora Ya ben lemu. rada-rada piye ngono lho suasanane. Ndak tiba nyepret mah. Ya ora apa-apa tiba bareng kok. Ya. Sudah, Sudah. Dibaca sih. Ah, Apa? dibaca dulu. Nah. pengirim dari Mbak Puspita, Mbak Rahma, Mbak Nui Nunung dan Mbak Ani Indahwati. Ah. Terima kasih. Semoga sehat selalu panjang umurnya. Amin. Dan Terus terus itu- ngefans sama Arni. Heeh. Terus itu ada titipan uang 200. Heeh. Nah, aku sampean kirim nomor Pean, rekening wae. pean. Engko pean gowo ya. kirim nomor rekening ya. Iya, iya. Gampang. Iya. Nah, engko disambung kon gara-gara ya kan Iya. jadi engko arep tak duelke antarane Niken karo Gendo Legit wanci gara-gara Oke. joget jaipongan. Wah, sekile ning nggon jaipong, heeh. Oh iya, wis tak dawuh. Perang ya, Nduk. Lakon kuwi kudu ana bajute. Oh, ngono. Engko seneng-seneng iso ditukring nggon wanci gara-gara. Nah, ya. Kalau sawangan mendung mentiung kuwi gawe payung, Nduk.